Ayo, perlombaannya dimulai. Soal pertama. Syukur aku berhasil. Gak sito kena hukuman aku. Peserta selanjutnya. Aduh, bingung lah kok mandek. Wah, syukur. Tak kira aku wis gagal. Hei, Bude, ayo ayamu saiki. Oke. What are you doing in my house? Aku iki kan mantan juara lato-lato. Ya jelas aku menang lah. Hei, Buta, ayo aja bengong ae. Welah, dalah lah kok bocor iki ya, apa bingung? Hei, aja cengengesan ae, ayo wayamu saiki. Waduh, ucul ndase. Tuh, awakku ndretek nemen iki. Waduh, golong-golong atuh, ndasku ngeluh. Tutun di aku iki wes re, tutun swarga ta. Iki lomba apa to ajane to? Kok golong-golong ngene ndasku kan ngelu iki ya apa iki ate ngelu-ngelu. Aduh biung mati aku biung. Wah gagal aku. Aku ora hukuman atuh-atuh tak mangan lundasku. Apa aku lek gagal mari ngono iki? Apa yo di kampung pisan aku kan masih arek cilik. Omoso arek cilik kampung. Oh, padahal muka aku berhasil. Wah, syukurlah aku berhasil. Nah, tadi kan dihukum deh. Lomba iku yo aja koyo ngene. Lomba iku lomba catur ta, aja gulung-gulung ngene. Aduh, aku kan gak makan. Biasa yo aku yo kena iki kena hukuman iki koyo tuh kan. Kena hukuman aku wis.